Lunga ora pamit aku. Pak Parno lagune ngono kuwi. Oh, C. Oke. Ayo Mas Kipli tumblak tumplak tumblak tumplak. Iya. Ayo yo. Awas mantannya lewat. Selamat dan berbahagia untuk kedua mempelai. Ayo Mas. Ayo ya. Ayo ya. Jerkelingan. Semangatku karo Bu Sri. Saking semangatku ditimbali sowan karo Bu Sri karo Pak Parno ngene iki lho, Dek. Tenan kok dina iki jos mantep. Ora ketek aku mau geblasuk-blasuk. Ora apa-apa, Mas. Ya salahku dhewe wong HP wayah upgrade ora tak upgrade. Karena jalan-jalan loh. Sherlock tidak bisa dibuka. Dek, berarti kamu di mana? Tak telepon malah di Sherlock. Ora kena ya, Mas. Tak telepati juga tekan kene lho. Lah iya ta. Syukur bisa nyawang ya Dek. Aku nang desa tapi reca atine ora ilang gone padha lara Anggo mandek sih ya Mas. Pancen gayeng sekarang rumi pancen harga miring
kualitas Mm-mm. bagus. Campur sari lintas Negara kabupaten dan lintas provinsi. Engko dijak tanggapannya yang Madiun, sesuk yang Bojonegoro. Oh. Nginep rong wengi. Masya Allah. Jarene wis menang keturutan ya deh sing ngerti kadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali Sakara bisa nyawang gunung desa dadi reca dene ora ilang ne padha lara lapa Iya. Alhamdulillah. Sampai